Sopo iblis, sopo setan kurang ajar. Ayo. Percaya kan, jenengan mentang percaya belakang Cekromo, Paman. Kakang Kebumendaran, Senopati Segoro Winata, Ije kula. Singosari Bubuh, Prabu Kertanegara, Cengkelang dadi batang, Jerbabah depani rupa, Kumplanging Singosari, ingsun kang bakal mantiro, kanthi tambah gelar sesebutan Prabu Anom Jaya Katua. Kakang Kebumendaran ipun negari Singosari saking asta dalem wonten tetembungan bedah praja Hambondo raja boyonganipun putri dening Sekaring Kedaton Singosari Dewi Gayatri mapan papan menapa boten prayogi dipun boyong dhateng negari Segoro Winutan Piye? boyong ana ing Kediri Nggih setelah kan. aja nganti gepok sing gohan kaya Boten sakti, Paman. ayo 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 Yodol-odol gagak karepmu ditadah kala bangsane simo karepmu prajurit